mimiti muratus. Halo, poros derek, poros dulur. Sing raine kaya kethek, ayo padha ngumpul. Wah, penghinaan iki. Seumur-umur lagi iki aku diarani kaya kethek. Wih, lah biasane diarani kaya apa Biasane yo diarani kaya bapakku. Nah, berarti ya bapakmu sing kaya kethek. Nah, bener kuwi. Bener patakmu iki. Pakde tegel. Pak. Pilih ana apa? Anu, Pak, mau eneng cewek ayu ning pas watu, mosok sorone kaya Pak Di Susanto ini. Wah, PBB kuwi le, pecinta bolongan mburi. Aja cedak-cedak karo wong ngono kuwi ya, Le. Alah cup meneng nduk ngono meneng tak tembaske sempak Hello Kitty sing ukurane XXL. Ya labak ta, Mak. Ngunduri gede. Engko tak telenane karet sik dadine engko tutuk SMA jek iso dienggo. Jos ra. Jos patak iki, kucluk tenan bocah iki. Emang kucluk, mending gak sanggup sempak kaya aku, min gak sanalani nggo karet. Wis langsung we bola dimulai lombane. Tapi aku mluh Pakde. Dadi ngene, piye? Emoh, kae deloken ke. Kae duit kabeh lho, Nduk. Kae nek tuku makaroni pedas, paling sak pabrike dikeke. Tetep emoh, Pakde. Aja muni emoh sik, duit iki iso ge tuku sotek entuk waki. Durung butuh, kan aku sih 5 tahun. Oh iya deh, nak ngono gawe tuku pembalut yo iso. Entuk aki juan. Mending mau gawe tuku utek Pakde, mirak nyusahke nak dijak omong. Tel nano. Lho, omong aku kok salah. Ora, wong edan bebas bolo. Wis bolo, nak ruwet cepleken bokonge wae. Suwen. Weh, cah iki sarune pol ini. Ceplek. Wes, nak iki dudu aku sing marahi lho pemirsa. Lho, cah iki sarune pol Pakde, tak tongkae ya. Ora, kuwi manusiawi. Aku jene yo arek ceplek.